Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kawula nuwun. Anyar kara kinarya amarwakane kandha kunjuk dumateng para pepundhen lan para bumi sepuh ingkang piniji pun Bapa Suryadi dalah Ibu dalah Bapa Kaseni ingkang dahat kinurmatan. Sagunging para lenggah, para alim, para ulama, Rama Yai dalah Ibu Nyai ingkang dahat kinurmatan. Ingkang kinurmatan mliginipun kagem Bapak utawi Kang Mas Hartono Ibu Ani ingkang satuhu bahagia mulya. Yawit nugraha sih pangwasaning Gusti kang akarya jagat ingkang sampun hababar daya. Kawilujengan katentreman bagas kewarasan saha kamulyan mugi kajiwa kasalira dumateng kula lan panjenengan sedaya. Dumateng para kadang mitra sutresna ingkang sami lenggah. Sumangga sedaya dipun sekecakaken anggenipun lelenggahan kanthi mardu mardekaning penggalih. Dene kula sakadang sesarengan campursari Setyanada ingkang mije saking Desa Ngeni Kecamatan Wonotirta ingkang dipun pangarsani Bapak Suwarno dalah Kang Mas Kulawanto Kabul ingkang mije saking Desa Ngeni Kabupaten Blitar. Tinimbalan dinipun Kang Mas Hartono anggenipun hamengku gati nikahaken putri kinasih kang pengereng asma Genduk Nurisa Dia ingkang sampun kajatu krama winengku dening Nimas Bagus Andi Widodo putra jalu saking Bapak Salam Ibu Sri Haryati ingkang mije saking Pasiraman Kecamatan Wonotirta Kabupaten Blitar. Mugi-mugi pinanganten sarimbit anggenipun bangun paliwisma dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin. Ugi kasengkuyung dene video syuting Eka Jaya ingkang mije saking Kedung Wanteng. Ugi kasengkuyung dene sound system Black Sound ingkang mije saking Gebang Wonotirta. Dali menika nderek ngregengaken swasana makarya sami kalian paguyuban campursari Setyanada. Ugi kasengkuyung Widyawati Catur cacahipun menika wonten Genduk Tika, Genduk Diana, Genduk Iva kalian Genduk Cici nggih. Mbak Cindy arsa caulipur kagem panjenengan sesarengan campursari Setyanada. Sumangga dipun mirengaken sugeng dalu sugeng laras sesarengan campursari Setyanada. Monggo cahayu kula aturi jengkar saking palenggahan asung ngelipur lumantar campursari Setyanada.
Alhamdulillah kalau wau all artis sesarengan campursari setia nada ingkang mijil saking Desa Ngeni Kecamatan Wonotirto Kabupaten Blitar ingkang dipun pangarsani panipun Bapak Suwarno Dalah Kang Mas Wanto Kabul ingkang mijil saking Ngeni Wonotirto ugi kasengguyung dene sound system Black Sound ingkang mijil saking Gebang Wonotirto sinarengan video syuting Eka Jaya ingkang mijil saking Laladan Kedung Banteng Kecamatan Bakung Kabupaten Blitar. Saderengipun ugi ngaturaken wilujeng rawuh kagem Bapak Ibu tamu undanganipun Kang Mas Hartono Dalah Ibu Ani Erna ingkang sampun rawuh ingkang sampun lenggah sumangga sedaya dipun sekecakaken anggenipun lelenggahan kanthi mardu mardikaning penggalih. Rawuhipun menika Mas Eko Dalah Mbak Umi saking Sumberdadi ugi kadang sepuh saking Tambakrejo. Menika sing biasane basa ngoten nggih. Ugi kadang-kadang lintunipun ingkang boten kasebat asmane ngapunten ingkang kathah amargi wonten sing kenal, wonten sing boten. Mliginipun sedaya ingkang sampun rawuh sumangga sedaya kemawon dipun sekecakaken anggenipun lenggah sinambi dahar pasugatan ingkang sampun sumadya menika Pak Sukamat keluarga agung saking Sumberdadi sak rombongan. Ya alhamdulillah dalu menika sonten menika sinarengan campursari setia nada ingkang mijil saking Ngeni nderek mangayu bagya ngregengaken swasana ingkang mapan wonten dalempun Bapak Hartono Ibu Ani Erna anggenipun hamengko gati inggih menika nikahaken Putri Kinasih ingkang paring asma Genduk Nurisadia ingkang sampun kajatukrama winengku dening Kang Mas Andi Widodo putra jalu saking Bapak Salam Ibu Sri Haryati ingkang mijil saking Pasiraman Kecamatan Wonotirto Kabupaten Blitar. Saderengipun ngaturaken agunging panuwun menika kasengguyung dene Widyawati catur cacahipun arsa caos lelipur kagem panjenengan monggo dipun jengkaraken Genduk Tika sumangga supote Mas Bro kaya ngapa sedia nada campur sarine dhewe. Yo Mbak Tika kula aturi jengkar saking palenggahan sahayu. Nggih wilujeng sonten Cahyo Genduk Tika Mustika. Wilujeng sonten Bapak Jarana jarene Jarana. Iya, jenenge ya kok akeh men Jarana jarene Januri Jemblung sing rena-rena jeneng. Lho maneka warna lho. Wong lek jenenge akeh sekti, tegese upama ning kene ning kono digoleki jenenge Jarana renek ngalih Jemblung. Ning kono digoleki jenenge renek malih Januri. Terus ning desa kono jenenge Roseman. Wes jenenge sak desa diborong dhewe. Lah wong iki ya sing jenenge ya wong-wong kuwi lho aku ya manut wae jeneng sembarang. Pripun pawartose? Alhamdulillah sehat, Nok. Alhamdulillah sehat. Dangu mboten kepanggih udakara wis 2 dina ra temu. 2 dina ra ketoke kedangu lho Mas. Nggih. Nggih ngaturaken wilujeng sonten kagem sedaya para tamu undangan ugi saya sedaya para sutresna ingkang sampun rawuh. Niki pidalem wonten dalemipun Bapak sinten niki? Kang Mas kula Hartono MC kondang Nok. Iki ya nggone MC lho, remasamu. Pundi piyantune Bapak? Kae wong lungguh ning kono. Oh, mrika. Kuwi ya MC Panyandra, ya MC Campursari, ya MC Elektun. Oh, nggih. Wah, berarti mriki daerah seni sedaten Wah, nggih. kene iki nggone seniman Jawa Sembrono ning kene iki. Daerah seni lho, Cak. Pepundhene awake Pak Suryadi ya wiraswara ya tukang nabuh ya sesepuh. Oh, kira mriki? Rawuh dalem nika. Wong kuwi kancaku kok. Kanca plek Wis jeplek. kancaku ning ndi akeh nak. Nggih niki hajatipun mala kramakaken ingkang putra. Mala kramakaken putra putri lan putranipun. Oh, nggih. Wedok karo lanang iki.
Oh ngoten. Sing wedok jenenge Nduk Nurisa Dia. Nggih. Sing kakung jenenge Mas Andi Widodo. Mas Andi Widodo. Nggih, jenengan niku wonten arti napa mboten? Wah, enek kabeh no. Iki lek diartekke apik lho iki. Nurisa Dia iki nur iki tegese cahya, iya to. Cahya iki wong wedok sing duwe cahya sing paling ayu sak Tambakrejo Sidoarjo ki ya Nduk Nurisa Dia kuwi. Berarti iki perlu bersyukur yang namanya bersyukur ya? karo sing gawe urip. Lah terus Mas Andi ki pria yang paling ganteng seluruh dunia. Pria yang paling ganteng. Lah Widodo tegese selamat. Wah, selamat. Selamat dunia, selamat akhirat, bidunia wal akhirah. Amin. Ya kok iso lah aku muni bidunia wal akhirah. Pokoknya ya refleks lho ya. Wis beda dari yang kemarin-kemarin. Ngaturke wilujeng sonten nggih, sedaya kemawon disekecake lek lenggah terus ndang ngrungokke nyanyi. Oh ngaten sih. Niki langsung diparingi tetembang mawon nggih. Diparingi tembang. Engko lek kaken ngomong MC-ne Balang Watu. Peh. Kini ki Mas Eko karo Mbak Umi aja kesusu wangsul, mengko nyanyi ya Mas ya. Nggih dulur-dulur nintunipun mbok bilih ngersakaken tembang niku wau. Dulur saking Pasiraman. Mangke nyanyi nggih Mas, sindene mpun macak sakniki jenengan nyanyi mengke. Mengke getun mengke lek kondur sakniki. Monggo sesarengan setia nada setunggal tembang diparingi ingkang nyemek-nyemek rumiyin nggih Bapak. Nggih. Biasanya kalem riyen ngono terus bar wingi kok gek ngeget. Rada kasar mergo ya bar langgam tur dangdut ku wis urutane no. Ngoten sih. Menika kasengkuyung kalian sound system napa? Black Sound saka Gebang Ngeni. Nggih, iki ndi to operatore? Ana operator senes ning mburi, Nduk. Ning mburi. Kena. Mo lara ketara. Neng Buri. Nek kae sing kae musisine Kajaya video syuting. Kajaya nggih. Luar biasa video syuting Ika Jaya. Yo. Mbak Umi Mas Eko nderekaken sugeng tindak. Atas-atas nggih dalane pun sketsa JLS. Nggih Bu. Setia nada luar biasa ketika luar biasa Bobo. Tapi sayangnya sitok. Apa? Gak senggak iki tok Lah urung panas. Urung panas. Napa kopine dereng medal to, Pak? Sampun. Oh, sampun. Sampun double. Double. Mesa. Mantene mesa. Mantene lanang karo wadon ki mesa-mesem tegese marem. Marem lek dadi manten nggih Bapak. Marem dadi manten kuwi
bahagia lho, Nok. Bahagia. Lambangnya lambang kejayaan, mulanya dipasang janur kuning kan. Janur kuning. Lambang kemakmuran, lambang kejayaan. Guyang guyu. Para tamu undangan nggih ngoten, sami leng-lenggan kalian guyang-guyu mesam. Tenang kok, Nduk. Mergo mesam-mesem siji lungguhe ya kepenak. Marem nyawang sindene ayu tur suarane penak. Oh ngoten. Heeh. Ki sing ora patek marem lek nyawang MC-ne kira. Langsung menapa lah ya MC tuwek. Tuwek ae masamu ya. Sajak arep pundhut lagu Sesarengan campur sari setia nada. Ugi wonten Bapak Jarana lho. Wonten Mbak Tika saka Jimbing Jawa Timur. Cantiknya Jawa Timur. Iya. Senggake kompak. Kompak. So. Iya kan. Kalau wayang guyu kudu guyu banter lho ya. Nek wayang senggak ya senggak, wayang guyu-guyu. Tapi wong guyu ki ya ana papan umpan lan papane. Ora kena sembarang diguyu. Lek sembarang diguyu kuwi oh ya ana apike ya ana orane. Contone pama ndelok bal-balan kuwi masuk kuwi diguyu oleh. Diguyu oleh. Ana sinden apik lucu diguyu oleh. Diguyu oleh. Ora oleh terus guyu jembatan barang ora oleh. Ora oleh. Niku namine napa lek guyu jembatan ngoten. Anu ya sutris. Mesa yo mesem kabeh yo mesem lho Pak sing ngegong mboten mesem guyang guyu ora gelem guyu lho Pak niku guyu wis kabeh guyu lho guyu sing rawani guyu mek MC-ne
Sampeyan ngerti rahasiane MC ora gelem guyu. Teng napa? Untune wis ompo. Wong ngaten. Untu karek luru sing kene wis jagan. Lah malah awet tok malahan. Awet piye to? Lek maem napa-napa kan nggih namung dimut ngoten. Oh iya. Awet to. Aku sing marahi ya awakmu lho, marahi. Saja arep mundut lagu Iya. Alhamdulillah Nduk Tika. Nggih resepsi sampun katur nggih Bapak Setunggal Joro. tembang resepsi mliginipun kagem sedaya para tamu ingkang sami lenggah, ingkang sami rawuh. Nggih Bapak. Matur nuwun Nggih, matur dene nuwun. dulure Bapak Hartono ki akeh. Sampun ngempal wonten mriki. Katawan ora ana pedote sami lenggah wonten sangandhapipun Tera Pagung. Ugi tamune nggih banyu mili ngoten nggih, Banyu Bapak. mili ki tegese kaya Sela Brakiti. Nggih menika pertandakaken Bapak Hartono, Hartono. sugih kanca sugih dulur. Nggih, sugih rezeki. Dadi sugih rezeki ya disengkuyung karo masyarakat Sidorejo khususnya Desa Tambak lan sak Kecamatan Wonotirta lan liya-liyane. Nggih. Niki kula sampun. Tak aturi lenggah ya, Nggih, Nak. monggo dilanjut. Sindene 5 iki sing siji urung teka. Engko dinyanyekne siji wis magrib. Nggih matur suwun. Nggih niki saderengipun ngaturaken agunging panuwun menika wonten himbauan dari Bapak Hartono nggih wilujeng rawuh saking alumni SMKI Blitar tahun 93 baikpun Bapak Alek kalian Bapak KJS saking Kademangan. SMKR lek nulis ngene Pak. R N oh nggih SMKN SMKN nggih kecoret R nih walek nulis nggih niki semonggo Kang Mas dipun skecaken nggih lenggah nggih saking alumni SMKN 1 Blitar nggih nika saking kanca-kanca Mas Alek KJS saking Kademangan matur suwun rawuhipun. Sumangga dipun sekecakaken ngenipun lenggah sinambi anggrahapi pasugatan. Mbok bilih Mas tawi Mbak mengke ngersakaken tetembangan dipun keparengaken minggah wonten panggung. Ngoten nggih. Nggih Mas nggih tamune undangan ngoten nggih. Soale omahe adoh engko lek ngenteni marine sinden kan nggih. Kewengen ngoten nggih. Sinten Mas sing kersa nyanyi? Monggo niki mengke nyanyi kali Mbak-mbak pesinden. Menika wonten genduk Penny Diana, wonten genduk Diana. Wonten Bulurah Eva. Nika sing biasane man kalih Mas Bardelo niku. Nggih, kalih Mbak Cindy nggih. Monggo Pak kersa minggah wonten panggung nggih. Mboten? Nggih, lek mboten niki kula njumenengaken anak kula wedok genduk Diana, monggo. Ora dipijet. Pijet ini rung endok kan muni. Ndak iso. Ndak tak pijete. Cik.
Oh iya. Heeh. Soalnya tidak terbiasa mijet, Pak. Mulane ya sembarang ki wis sinau to belajar nduk. Iya. Ngaturke wilujeng sonten Nggih, Cahayu. ngaturaken wilujeng sonten nggih Bapak. Nggih. Niki parwatosanipun pripun? Alhamdulillah sehat rada sirang rono nduk. Ya apa dhewe ki bingung. Alhamdulillah. Upama madhep rono ya kenek ning sing nyawang piring nek rono. Iya. Nek madhep rono nyingkur penontone sing kono. Lah serba bingung ya. Pak dhewe rodok sireng dadi ya menghargai sing lenggah sing Niki kono saking kulon. Jembare, Bapak. Saking Jembare. Dadi Alhamdulillah. nuwun sewu jenengan rodok mojok mriki engko lek penak. Nah, madhep sirong mriko sing mriko ya ketok, sing kono ya ketok. Ngoten nggih. Nggih ngaturke wilujeng sonten kagem sedaya para tamu undangan. Nggih, saderengipun ngaturaken wilujeng sonten nggih dumateng Bapak Ibu sedaya mawon ingkang sami rawuh teng mriki. Nggih, wonten Sidorejo Tambak. Sidorejo Tambak Rejo. Dalemipun Bapak utawi Kang Mas Hartono, Ibu Ani Erna. Nggih, dalam rangka pernikahan Pernikahan putri tercinta Genduk Nurisa Dea Dengan ingkang sampun kawengku dening Mas Andi Widodo. nggih, semoga menjadi keluarga yang sakinah, Mawaddah warahmah. Amin. Amin. Ki yang ini ya nak. Mbok Pripun? menawa dulur-dulur kersa joget kayak Nggih, Mas. semoga nggih. Masih saka Pasiraman celukan Mas Mas sing Rudi. dari meja 2. Nggih, Mas mungkin baju itu hitam. gabungannya nggih Bapak Ibu semuanya. Mas dari meja 2 Mas saking Pasiraman dipun aturi nembang. Dipersilakan naik mumpung sindene niki pun munggah wonten panggung. Pun Monggo Mas. ready sedaya. Supporte ya Mas ya. Semoga Mas Yudi. Mas Yudi, Rudi. Mas Rudi, monggo Mas Rudi. Mas